Masih bersama yang manis Hilal Putra, PMI Audio. Buat para calon majikan semuanya aja. Sing kulon balik kengetan ketuon demen lanang landepe jarum cinta ngecos tinggu agar sangan pengen ngejak ora kasan pengen nangis ora bisa spesial Mama Grace dan calon majikan, Mama Rahil calon majikan. Lamun bisa ngeraga sukma arep ngoleti pengen walik atine kongkong kedanan kula yen bengi libetang nganggo klambi ditahan rasane ning ati. Yang manis Hilal Putra, PMI Audio, Hilal Putra Official, RE Media Production. Asik. Ning lambene kaya kepundung kecut kumut-kumut yen manggeng pengen ngemut. Jari semah bisa mari nguyui godong lompong tapi angger bang mabok lakine lamun bisa ngeraga sukma arep ngoleti pengen walik atine kongkon kedanan kula yen bengi libetang nganggo klambi nahan asmara ning ati. Kembali spesial buat Mama Rasa, Mama Rahil, Ayah Darkim, Mimi Darkem, sing duwe anggo Bunada Community yang punya Singapura. Sing beli kuat ning lambene kaya kepundung kecut kumut-kumut yen mandeng pengen ngemut. Yang manis Hilal Putra, PMI Audio, RE Media Production, Hilal Putra Official. Cari semah bisa mari nguyui godong lompong tapi angger bang mabok lakine sing kulon balik kengetan ketuon demen lanang landepe jarum cinta ngecos ning gua